Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim saniki dugi halaman 380 Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam hakul zauji alal marati alla tahjura firsahu wa an qasamahu wa an tatia'amruhu wa alla tahruja ila bi idnihi wa alla ilahi ma yakrah rawat mitari hakulati alal mar'ati wajibane wong wedok ninggone wong lanang Alatah tahjura fi iku yen ta ora kena ninggal panggonan turune ngaleh hamarliyo wa angka samahu lan bagusi sumpai. Dene sae di bah, nek mboten kula terangno angel nggih. Baguse sumpae niku maksude ngoten nggih. Nek ana wong wedok disumpahi wong lanang. Kowe nek mlebu omahe jamasari teh talak sita runtuh. Mboten lani ku mlebu tenan. duit talak jadi gantung no talak ni kau ni buang dia ni dan nak kat melapu ya orang jadi at, demi Allah nak kau yang melapu mai A runtah talak mcici Yeah. Jadi gantung no talak neng gone omahe oh wong taune gone apa wae iku lakon malah-malah nek gantung no talane neng gone, bulan iku roh roh, roh tetep ketalak upamane ngene demialah nek roh tanggal sijulan wulan ngarep iki talak siji Roh gak roh tetap runtuh talak e. Soale wong bulan poso itu melok roh bulan ya kudu poso, ra roh bulan ya kudu poso. Mereka mesti ana sing roh. kira rada angel panjenengan teni kate sing teni iki sing mangan pikiran. Dadi ne gantung no talak niku mboten oleh gampangane ngoten lho. Cek ning gone apa wae. Nah nggone menawa wong nek ngamlepun kabar opo lan nek bulan sing dinggo kedadeyan cek eroh cek gak roh, tetep katlondo. Wa anta ti aamrahu lan nomor 4 taat ning gone perintahe lanang, wong wedok kudu taat perintahe gone. Pamane wanawan ya. Nek sik gawekno wedang ya digawekno to, diperintah gevitak, diperintah Nuruti perintah niki wajib. Wa ala tahruja ila bidini lan ora oleh metu sangga mah kelawan ora oleh selandang, apa eng lencer, ora oleh ya aja sedo. rung ngender. Wa ala tadkhila ilai ma yakrahu lan ora oleh mlebokna wong sing digetingi.

Setan niku nomor 3, watiri ngoten lho maksude ya atisine iki dadi kewajibane wong lanang. Kewajiban wedok ning ngene wong lanang iku ana 5 niku. Lan iki nomor 381. Hakul marati alazauji. Ayut imaha idato to'ama wa syakusha walaya ktasa Wala yadribul wajah Wala yukabihu wala yajuru ila fil hakim Jadi tak apa imam hakim Kewajibane wong lanang nenggone wong wedok, kewajibane wedok nenggone lanang, sana kita diwalik. hakul mar'ati ala zauji wajibane wong lanang saya weto cicih hayat amiya idat amma pacip nyukupi pangane wa saksuha idat wajib nyukupi sandhangane walaya dripul wajah. lan aja sok moro rai nek tukaran

tukaran bar ya bar aja tek nang-nangan ngoten dadi niki kewajibane ana karo wedo dari dua hadis yang saya baca ini timbul beberapa pendapat saka ulama ahli hukum ulama pertama nerangno wong iku apik rabi imbang karo rarabi. Soale nek rabi iku isa ngekehno rezeki nomor siji. Dheweke rezeki, rezekine wong loro dadi siji. Tak ngekehno rezeki dadi barokah. Nomor loro isa ngasilnya anak saleh. Sing isa nulungi besok nang akhirat. Dadi wong itu apik rabi. Iki pendapat ulama pertama Pak Akhil ya ta wang ki khu ma ta bang kalo te Qurane kula mboten hafal Qurane coba ini kaos sira ning kono sing legan ngono Pendapat kedua sangka ulama ya yup, wong iku apik ora rabi Soale nek rabi ku bot-boti kewajiban mereka anak dawe Allah ku angguh sakum waalaikumsalam ra jaganen awakmu keluargamu anakmu bojomu aja ngati mlebu neraka jaga wong wedok karo anak ora abot alah wong ora wae dadi enteng niku ya bener sing telu pendapat ngenang-ngangai ketenangan ngangai iki nek jaman saiki apik ora rabi Soalnya apa golek rezeki halal ya angel. Wong wedok agak sing matre. Niki pendapat-pendapat yang nengai dua hadis niki. Jadi saya se, se sing apik wis tersah jenengan. Ya apik rapi, apa apa titik. Hakul cari. an marida utahe wae mata saya tahu wa eni takara daka tahu wa enak satar tahu, tahu wa an asaba khairun hana tahu wa'an an asaba musibaton azza tahu wala tarpa rina aka vau ka binai pata sudah alai riha wala ila anta riha la mendad rabu toproni cari n arada marida utahu Wajibane wong tetangan kakul jari, hak tetangan en maride tau. Nek onok tangga lara, tiliki. Lah niliki niki adabe nemek awake apa tangane karo arem-arem. Lara apa tanda? Oh ngene-ngene ngene. Oh enteng. aku nduwe tangga keneane lara yuk, eh, ya kaya kowe rong dina mari ya diarem-arem ora kok malah diwedeni lara apa jantung eh tanggaku lara jantung rong dina modar eh. iki niliki apa lara malah nambahi penyakit niki dadi niliki niki maksudnya, sing dimaksudno kates niki ayem no, jadi tambane sing ditiliki Wa mata saya tahu Lamun mati iringe Nek mati Di tutno ngantek tekan Kuburan ngantek sak mendemih saya mulai Lanek nah, mulai Mayat isbar di telkin Mek Lemah telung peringkil Terus diuncalno karo Nek muni. Men salimen, kowe gek biyen digawe saka lemah iki lho uncalno bluk. Men, men kowe disaiki dibalekna ning lemah iki diuncalno. Men salimen, kowe besok ditangekno ya saka lemah iki diuncalno niku elek melok kependem ning kono. ilang eleke. apike wong mayit iku sing mati iku nular kowe. aku ya roh bolak balik ngencana lemah tapi boh boh ini nih boh ngono Jadi cara rapi rah. Quran nih anu malah Quran yang perintah nih anu. tapi kau lama tenapal Quran nih. Anu. Wa ini stakro doka tahu. Nek jalo utangan kowe utangi. Eh kau utang duit utangi. Gampang ngutangi angal nageh nuloh. ya dene ndurung-durung wae yo dicetake wae nawa satar tahu nek duwe kekelekan tangga delikno aja mbok war-warno simpen nek roh rahasiane tangga simpen aja omong-omongno da saiki ora malah nek roh halee tangga iku diwar-warno nek roh apike didelikno niki kale sampe bener e eleke didelikno apike diwarno ngoten waen aso pau khairun ana nek ana tangga oleh kabedhiyan oleh kenikmatan melo seneng kowe bungah ngono alhamdulillah jarene anak mlelus ujian oh iya alhamdulillah niku tanggane ayam. Wa ana sahabat musibatan nek ana tangga kenek kesusahan Melok susah ngetokno susah ngono aja malah nguali nek tangga kesusahan syukur niki tangga elek wa la bina akal faqa binae aja ndhuwurno mah sak ndhuure Omah tangane omah tingkat. Aja watu suda ala rikha sing nganti tekan iso nyegah tekane angin neng gone omah tanggam. Nek ne, ana angin nek ana gedang-gedangan ngono. Ya gampangane, tingkat gampangane omah tingkat tuh ijin tangga. Gampangane ngoten to. Nek gawe omah tingkat nek tanggane urung tingkat ya. nun sewu Mas ana rembugan sing ape plek-plek gawe. Niki dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tozi pirih e ketrika. Aja nglarakno kelawan ambune kendilmu. Allah takrika lahumena sing ora Nek masak kok ambune iku tanggane mambu keki tangane. goreng pindang ke tanggane goreng teri to teri pindang ngata niki dawe dawe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam halaman telah ngatu sangang pulau telu aku kabirin al ehwati ala sawirihim kahakil walati ala walidi Hae -ha dulur tua iku nganggoni hae ha eh kewajibane wong tuwa sing wis mati. Dadi nek anak dulur akeh ditinggal mati wong tua, sing dadi pimpinan dulur tua. Dulur sing paling tua, sak mangisor Dan rawaul Bahyi nyeritane hate sapa Imam Baiqi. Terus, tresna waladi ala walidi kewajibane wong tuwa nenggone anake ayusina ismahu yen te ngekeki jeneng sing apik wa adabahu lan tata krama wa ayu alimaul kitabalah lan marai nulis wasifa hatilan mulang-langi Wari mahatilan mulang manah wa ala ya dukoi la taiban aja ngekek no pangan serawan sing ora halal. Ka'udza billahi minas syaitonir lan golekno jodho nek wis wayahe. Iki hadis nerangno wajibane wong tua ning anak iki jenengna anak sing jeneng apik. Yo so, alon-alon Jeneng iku ngaruh efek kelakuan. Nek jenenge elek iki ya, efeke yo yo ana sing apik tapi sing apik you ngono jeneng iki like jeneng sing jeneng, apik ben dadi wong apik ngoten lho. E you know. uh, Abdurrahman, Abdul Malik, Abdul sapa? Kae abdul abdun ngono. You know, apik, Muhammad sapa? Niki jeneng jeneng apik ya ora kudu cara Arab cara Jawa ya sing jeneng sing jennenenge nggawa apik Budiarjo dan lain-lain pokoke jeneng sing apik soale besok neng akhirat iku ditimbali liwat jeneng iku lah nek jeneenge ellek isih anake Wa ada bahu lan mulang krama. Sopan santun piye. Wa ayu alim al mulang nulis. Wajibane wong tuwa aga isa ya wakil guru di sekolahno. Wasibah kata lan mulang-langi. Niki tembung tembung kirota basa. masak wong bapake mulang-langi anake. Sing dimaksud Kanjeng Nabi mulang-langi iku isa mengarungi gelombang hidup. Jadi wong sugih kudu piye? Dadi dadi gelombang hidup itu, itu harus kita pegah iku contohne ning no anakmu. Ora kok nglangi-langi biasa iku tembung gadis niki tembung eh, ...persemon. Warima kata... ...lan mulang mana. Nah, Masa kok anak-anak tua mulang mana. Maksudnya... ...mulang mana iku ...titik itu harus kena. Jadi pokoknya... ...ngitis siji perkara... ...dupas kena. Apa itisannya suarga. Jadi mulang anak... ...isitom lebu suarga. Tidak tentu. Jadi orang warima kata terus manah bendina ba'ala yarzuku ilatoyiban ngekek imangan anak kudu barang sing kalal, sing bersih wa'anju aljau wa ida art ka lan golekno jodho nek wis wayahe adiwasa dadi golekno jodho mle wong tuwa Nek, nuturi, nduriane sing wis dewasa kowe nek golek jodoh, nek golek bojo, melek ae sing ombo, merma sing diut. Melek ae sing ombo iku milih sing tenan agame ne aja oleh. Aja angger ayu, aja kesuke aja. Ya iso ya, ya ayu suge agame no. ne apik iso ra iso penting no soal agama. Niki adis. Mbak suki kaya ngateniku. hat terakhir haki kon marati antaku nalahu yahlu fiha wayar kuru dunu bahu menha rawahul bayhaki hakul pel mari kewajibane wong antaku nalahu sing nduwe majelis ya khlu sing sepi pihak eng dalam panggonan nunggu iku mau wa ya zukurunu pau lan isa nutur eling-eling ning gone dosane fa ya staghfirullah wedha terus jaluk pangapura ning Allah subhanahu wa taala maksude wang urip ning alam donya iki lho nek nggawe omah iku keke ruangan sing kanggo sepi kanggo eling-eling dosa kanggo njaluk sepura dadi omah niku mestine kudu ana ruang kanggo musala dadi muga bagane nggawe musala sak jerone omah nek sing apik yo jenenge istianah yo utuk jamaah la nekono kiku musalae kanggo eling-eling dosa eling-eling jaluk sepura dhewe salat Eling. taun kene taun kene taun kene eling-eling terus njaluk sepura ben bon, sampeyan mawon robana atina piye dunia hasanah akhirati hasanah wa kina hadapanar warahmatullahi wabarakatuh 哎呀，别干了，干、hmm.。